Sak sampune Siaman, sak sampune Riyadin, pengajian pertama saya di luar ya ini. Malah niki majelis kula dereng bikak niki, bikake tasik Senen Benjing. Benjing dalu kula teng Magelang. Sebenarnya malam hari ini jadwalnya nggih libur santai, riyaya, ngentekne jajan bodo, kongwan isi rengginang. Lah alhamdulillah kok wonten acara teng mriki teng Mediun. Dilalah dalem kalih Pak Wali niki nggih celak, kalih Kang Mas niki nggih celak. Terus dipikir-pikir, kula pikir-pikir dosa kula niku karo wong Mediun ya akeh. Akhire kula nggih wis mangkat ae lah ngoten. Alhamdulillah. Mila niki keranten wulane Tasik Sawal dalem ngaturaken sugeng Riyadin, mohon maaf lahir batin. Mugi-mugi jenengan sepura sedaya dosa-dosa kula. Terutama garangan-garangan kan mestine akeh sing tersinggung, mungkin ngopi-ngopi moro-moro enek suaraku ning YouTube nyindir, mungkin nyapo engko dilalah ngeneki, engko pegel weh sapa to iki ngeneki. Lah niki dosa kula niku paling kathah, tapi yakin mesti njenengan sepura. Wong jenengan yo sampe demen ngenteni sampe keploh jebeber njaba jero ngene. Lah nggih. Tapi alhamdulillah kita sedaya niku kedah syukur. Kenapa kedah syukur? Keranten kita niki nembe mawon nglampahi ngibadah wonten wulan ingkang istimewa inggih punika wulan suci Ramadan. Yang mana nalikane panjenengan sedaya niki kok purun nglampahi ibadah sing wajib niki wau ingkang namine siang. Kados ingkang dipun dawuhaken pimpinan pusat niki wau, semoga kita itu seperti halnya bayi yang baru lahir bersih kan ngoten wau. Lah dipun dawuhaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Kok wong-wong Mediun, bola-bola PSHT, bola-bola perguruan-perguruan yang lain ini ketika masuk bulan suci Ramadan mereka berusaha melakukan ibadah wajib yang namanya puasa dengan didasari iman, mantep tenan iki perintah Gusti Allah, yakin tenan dilakoni tenan lillahi ta'ala wahtisaban, terus mari kuwi yo ngarep-ngarep ganjaran kok Gusti Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Niki ora enek sing urip dhewe ora karo menungso. Lah nek dosa sing hubungane karo Gusti Allah wis lebur, dosa sing hubungane karo kancane kiwa tengene, tangga-tanggane niki dereng selesai. Niku jenengan pasani pirang-pirang tahun ya ora bakal selesai. Diwiriti diwacane istighfar pirang-pirang tahun ya ora bakal selesai. Kadang enek sing karo tanggane titik-titik masalah. Rambutan mentelung ning tanggane masalah, wayah uwoh ngunduh. Nek ra ngono rondo pelem mateng pangan. Nek ra ngono nyapo titik tanggane entuk nikmat masalah maneh. Dulure nyapo titik masalah. Nek ra takok wong teko aku ora penak. Akeh ketoke sing teko. Biasane kudung ping lho. Lah dhewe iki wis ngoten niku, masalah kuwatah banget. Kaya bocah nom-nom ngeten niki kadang riyaya wingi sing digandeng tanggane sing iki dilalah riyaya ngarep sing gandeng tanggane sing kae. Lah bocahe teko biasane klambi ireng suwali ireng. Lah gitu Kang Mas. Tapi uduk blangkonan lho iki Kang Mas lho nek blangkonan rawani ae dhewe ya ta. Lah jadi biasanya ngono kuwi. Ae dhewe wis masalah tok ngono wis titik-titik lho. Saiki kok karo kae, riyaya wingi karo kae. Ndak. Nek niki dipasani pirang-pirang tahun ya ora bakal selesai. Lah dosa-dosa sing masalah-masalah karo sama menungso niki kena diselesaikne nek wong kuwi mang padha-padha cethuk, gelem silaturahmi, gelem nyambung kasih sayang, terus gelem ngapuran-ngapuranan. Lah tradisi seperti ini bakdan riyaya aku dolan ning daleme Kang Mas engko dolan ning mahku ngene-ngene terus mari kuwi sapa sampean sowan rene
Neng Kang Mas, mari kuwi teng pundi teng Pak Wali bar kuwi silaturahmi teng pundi. Lah, tradisi ngeten iki eneke ning Indonesia tok. Jenengan arep lunga ning luar negeri pundi mawon mboten enten. Dene kok enek kuwi mesti sing nggawa kuwi ya wong Indonesia. Apa nek kok tradisi halal bihalal, engko halal bihalal SMA, halal bihalal apa-apa, oh halal bihalal akeh. Niki nggih eneke ning Indonesia tok. Mila Masya Allah kita sedaya niku kedah syukur terus ya kedah nglestarekaken tradisi ingkang sangat bermanfaat ini. Karena apa? Poso kuwi mang wis nglebur dosa ae sing hubungane karo Gusti Allah. Mari kuwi Syawal iki enek tradisi, enek dan enek halal bihalal. Lah iki nglebur dosane ae dhewe sesama menungso sing disalah-salahi kuwi mang. Lah insyaallah nek wong wis nglakoni kuwi kabeh, wong kuwi bakal oleh sing jenenge Idul Fitri. Aid kuwi maknane bali, fitri kuwi suci kaya bayi sing tas lahir. Mulakno wong nek bar kuwi posone ya tenanan, riyayane iki mang ya silaturahmi, sak liyane gelem bakten ya gelem buka omah nampa tamu. Insyaallah tahun berikutnya dia itu akan ringan karena balik kaya bayi sing tas lahir kuwi mang. Bayi sing tas lahir kan ra enek bebane, urung kaya tuwek-tuwek sampean mikir pinjol barang kuwi mang, ya toh wis enteng uripe, dosane wis entek, sembarang kali wis entek. Tapi beda cerita nek wong kuwi mang posone ketarane sregep tapi wayah riyaya ngono bakal nyatru kancane, nyatru tanggane, nyatru dulure. Nek ra ngono nek walikane neh riyayane melok posone ora, wonge teko. Lah biasanya nyekel gendera ning mburi ngono lho cahe. Lah merenges-merenges karo jawil-jawilan iki. Lah mulakno sesuk nek pomo iki ndek wingi dereng sempurna nek pengen uripe enteng dan ringan, sangat familiar. Tiang niku nek pengen diodot umure, jadwal diampiri Israel niki terpending, jadwal dibakdani Israel iki terpending, ya silaturahmi sowan-sowan. Ya ngoten niku. Kula riyen tak kira kula niku leren niku mung 1 bulan. Kula damel umroh, kula damel napa, tak kirai barno ya awakku sehat napa ngoten. Ya aneh, malah kadang iki luwih sehat nek pas nalikane ngaji wirawiri sedina bendina omah kaya waras ngoten niku. Apa krana barokah silaturahmi niku wau. Dadi ndekem kadang ning Mekah mriko engko maring ibadah ning kamar ndekem. Poh ngene Mas aku poso malah kaya ngowelak kok. Tapi arep mokel ya isin duwe jamaah barang. Nek cacah ngene iki wis mokel ngono. Ora takok wong teko ora penak aku. Engko tersinggung nesu. Man ahabba ayyusatulahu fi rizki wa yumsa'lahu fi athari falyasil rahimahu. Pengen diodot umure, pengen dijembarne rezekine, silaturahmi ya. Nah mila niki mumpung cek Syawal ngeten niki sing pomo cek duwe masalah-masalah monggo ndang silaturahmi, ndang di ngapuran-ngapurane. Cerita singkat tentang halal bihalal. Rumiyin sak sampune Indonesia niki merdeka, mari tahun 45 merdeka. Lah niki akeh daerah-daerah iki sing atraksi. Yo nyuwun sewu tak kabari pisan. Biasanya dhewe iki kadang pancen wong Jawa niki kadang nek kadung kumat ngono mbekikuke kumat, ngerti mbekekuk no mboten? Angel. Tatanane angel ngono lho. Ya kaya wong ngadeg-ngadeg kon linggo ra kenek mang lho. Lah penasaran bene to pengen nyawang wong ganteng kok. Wah. Apane mak-mak kuwi biyo bokong sak tampah nutupi kancane ya an. Lah wis kembloh kabeh ngono ya an. Pancen yo metengan kok. Lah iki wong-wong dulu-dulure dhewe wis akeh sing atraksi. Goweger ning kono. Atraksine nyapa? Enek sing arep ngedekne negara dhewe. Enek sing arep ngene neh, Wis kabeh padha salto atraksi kabeh. Akhire Bung Karno niki wau pusing ya. Kelase presiden ya ngeluh, duwe rakyat iki tatanane angel, gak cetha. Wong merdekane rong tenanan wis atraksine ra karu-karuan.
geger kono geger kono. Gek sing geger niku nggih majemuk, ora kok Islam tok, ora kok napa wis kabeh. Enek kelompok apa. Akhirnya Bung Karno bingung. Barang Bung Karno bingung, akhirnya moro-moro mikir iki piye. Wah, sowan. Duwe kiai aku ning Jombang iki duwe kiai kathah. Kiai-kiai Nahdlatul Ulama wis sowani. Salah setunggalipun ingkang disowani Mbah Wahab Asfullah. Sowani. Mbah Wahab niki terus pripun? Lah wong kula niki lho nek nata-nata niki dereng tata tenanan, tiang-tiang niki wis mulai atraksi kabeh. Niki terus pripun? Singkat cerita, akhirnya kalih Mbah Wahab diparingi solusi. Wis ngene, Bung. Undangane pimpinan-pimpinane kabeh nek iso ya masak anggotane kuwi sing geger-geger kuwi jan silaturahmi ning Istana Merdeka. Waduh, lah silaturahmi mpane kaya pripun bahasane kekakon mengke gek napa purun dugi mengke gek momene niku kapan. Lah keranten kiai niku nggih cerdas luar biasa sebagai pemadam kebakaran yang luar biasa. Akhirnya mendel kedap kali Mbah Wahab dijawab. Wis ngene, klumpukno silaturahmi mari riyaya, wingko malah pas. Kumpulno kabeh. Wingko Kristen ya teko, Buddha teko, Hindu teko kabeh. Wis wingko ning kono badan suguhi panganan. Krana engko nek kadang ramanganan bengok-bengok kaya jenengan ngene. Nek luwe wis nek warekan penak iso mrenges. Akhire wis diundang kabeh, nglumpuk kabeh. Tapi saderenge niku ngeten riyen, beh engko nek silaturahmi mpane kaya kurang pas. Judule apa diganti pripun Yai? Napa niki? Mbah Wahab ya iso ngkei solusi. Judule halal bi halal. Akhirnya judule halal bi halal. Maksudnya napa niku? Jadi halal bi halal kok goleki ning Quran ora enek, kok goleki ning hadis ora enek. Kuwi murni tradisine Indonesia. Barang sing mamane ade geger-gegeran ontok-ontokan iki manggen dadi halal. Nek sampean kok riyaya-riyaya kadang malam riyaya munggah ning durson joget isuke kadang malah mendem. Lah iki jenenge haramun bi haramin. Riyaya loro ora dolan mbae, ora ning sesepuhe, ora ning gurune, malah ning gendakane. Dilalah ben riyaya disambangi taun ngarep terope karo wong liya. Lah bocah yo teko. Ngemuto lapangan ngono. Ya. Lah silaturahmi niki fadilahe kathah. Lah mulakno mantun dicethukne niku wau langsung beres kabeh, rukun kabeh. Indonesia ya iso adeg sampai sakmene niki. Lah muga-muga berkah perkumpulan-perkumpulan ngeten niki, acara halal bi halal ngeten niki ya Allah, muga-muga aide baik sing nom, sing tuwek, sing pundi mawon muga-muga tambah rukun. Amin Allahumma amin. Gek sakniki niku berat, sakniki niku lagi usum tiang niku kadang ora ngerti kasuse, ora ngerti kejadiane, roh ning TV, roh ning media, roh ning apa, roh ning TikTok. Kae pegel iki mau elok pegel iki, kae apa mau elok apa, kan ngoten. Padahal ora ngerti ceritane. Lah niki sedaya niku penting silaturahmi. Mila Syekh Sulaiman Al-Bujairami niki nyebutaken di dalam silaturahmi ini ada 10 fadilah. Yang pertama, wong niku nek gelem silaturahmi bakal oleh ridhonipun Allah Subhanahu wa taala lan oleh rahmate Gusti Allah. Mulakno kadang kaya wegel. Aku ini nek rong cethuki wegel. Jan kok ngene iki ceritane ngene-ngene kaya wanyel. Barang wis cethuk teko ngarepe kadang malah wis demen, wis dangan, rasido nesu. Kan biasa to ngoten niku. Lah mulakno kaya ae dhewe kabeh niki aja kesusu ontok-ontokan, aja gruduk rono, gruduk rene, gruduk rono, gruduk rene. Ditelaah sik, syukur-syukur dicethuki sing apik. Engko enek wong wedok ngono wis ngene-ngene kadang enek info bojone tinggal ning ndi. Wah iki disuluh tanggane apa piye-piye. Wis teko kota ngendi wis ngamuk. Ya piye bojoku kok suluh kok kira bekecot apa piye wis omongane ngalor ngidul cethuki sik disilaturahmine sik. Keranten punapa wong niku nek gelem silaturahmi bakal entuk ridhone Gusti Allah, bakal entuk rahmate Gusti Allah.
barang sing peteng imang bakal dadi padang. Sejalan kalian dawuhipun Allah wonten hadis qudsi, anna ar-rahmanu wa hiya ar-rahmu. Aku ki zat sing maha kasih sayang niku dawuhipun Allah. Terus aku ki rahim. Aku ki kekerabatan, rahim. Sakoktu laha isman minismi. Jadi bahasa silaturahim iki mang mendet saking asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Mantun niku dawuh Allah napa? Man wasolaha wasoltuhu. Man wasolaha wasoltuhu. Tiang ora kenal tapi kok gelem nyambung seduluran kanthi sae. Perguruan Madiun nyambung seduluran karo kabupaten ngendi? Nyambung seduluran karo kabupaten ngendi? Wis saiki halal bihalal ning kene teko, sesuk halal bihalal ning kono teko. Akhirnya rukun nyambung seduluran. Kula mamane gak kenal karo Pak Wali, kalih Pak Maidi mboten tepang kula. Akhirnya mari kenal sing pirang wulan kae ketambahan iki tambah kaya akrab. Tambah kaya akrab, mari nyambung neh. Man wasolaha wasoltuhu. Lah nek awake gelem nyambung silaturahim ngoten niku, rahmate Gusti Allah bakal temurun. Rahmate Gusti Allah bakal temurun. Mulakno nek jerene wong biyen piye apa akeh dulure akeh apa nek raja gini nek jarene wong bisnis ingin mudah bisnisnya perbanyaklah jaringan. Nek jarene bocah sing rada seneng lunga-lunga siaci dolan sing adoh, artine dolan sing adoh ora kok sampean kon minggat ning ndi ngono ora. Ben cethuk wong niku nyambung seduluran, seduluran. Woh sampean kok kene, sampean woh sampean murid Kang Mas, wah aku murid iki, rukun guyub. Benteng negara iki kuat. Awake dhewe diduwang ora kenek, didu sosial media ora kenek. Wah iki kok aku diuneni kok ngene. Tak delok isik. Aku njajal tak usahane cethuk dhisik. Tiyang nek kabeh duwe rasa ngoten niku masyaallah, man wasolaha wasoltuhu. Gusti Allah bakal nurunne rahmat. Tapi nek wong kuwi mang ra ngerti kenyataane moro-moro emosi, contoh kaya wong rabi ngono bojo nggih napa mboten, dilalah sing sitok ning luar negeri sitok ning omah nek info nyapo titik ngono bae iya titik wis ngamuk. Waman qata'aha batatuhu. Tiang nek mutus nih silaturahmi wong kuwi mang bakal diputus karo rahmate Gusti Allah. Gusti Allah bakal mutus rahmate damel panjenengan. Mulakno kadang awake dhewe niku nek semakin banyak permasalahan, semakin banyak musuh, kuwi uripe ra tenang, turu ra penak. Leres napa mboten? Turu ra penak, engko arep metu rono piye? Engko metu rono piye? Kaya cah nom-nom saingan rayan gendaan ngono kae lho. Iya, ngintai mangan bakso ngono tolah. Opone wong selingkuh barang. Wonge teko. Lah, wis kuwi tolah ngono. Pone wong tukang gondol bojone tanggane barang kuwi. Tolah foto ngono wis suwisian. Kadang aku ya rada cethuk ngono kuwi ya foto kok dhewe lah mulai kok gandengan jane niki sinten? Wah, niki serpan kok Gus. Weh, bocah tolol pancen. Nah, mila alhamdulillah teng Madiun niku masyaallah pendekar-pendekar bersatu, perguruan-perguruan bersatu, pejabat nggih rawuh, sedaya nggih rawuh, pimpinan-pimpinan nggih rawuh, masyaallah. Semoga ini pertanda adalah kemakmuran Madiun dan kemakmuran Indonesia. Amin Allahumma amin. Melok bangga. Kula napa to kok ngupayakne tenanan Pak Wali. Pertama nggih sungkan kalih jenengan, sungkan kalih Kang Mas niki. Kula niku nate. Ya Allah, kula niku kan kadang ya roh ning sosial media, info wah perguruan niki ngene nyegat niki kan ngoten kadang. Pas napa ngoten Kang Mas, sasaan napa niku lho. Lah kula niki wong pondok ya ora tau silat ngene iki, senajan pomo gelut ya menangan. Weh. Gayane mumpung jejer Kang Mas. Ya dan rada bongol titik. Lah kula niku ngaji teng Blitar mriku Kang Mas. Kawal. Zaman riyin kawalan kula niku dereng sedan ngeten Pak Wali. Kula ngaji nek jenengan nate ngerti Kampung Coklat. Kula ngaji teng etane Kampung Coklat Blitar. Kampung Coklat itu daerah Kadembangan nek ra kleru.
Niku sing awal kula wekdal niku saking Polres mobilnya Navara Godi dhuwur niku. Lah mantun niku patwal kan mesti kontak ning HT ini niku sambung kalih mobil kula. Masya Allah, baik engko nek telat pripun enten PSHT teng anu. Lah kula niku mbiyen ya ora cetha. Pahamku ki mang ya kaya berita-berita ning media. Wah iki engko ngene mobilku apa dibalik apa piye. Lah aku ya ora ngerti. Ora ngerti, ya mulakno aku mang ngaji, aku ya muni ngono kuwi aja gampang ngoleh-ngolehi sing mek geruh kok media-media ngoten niku. Aku wis mikir ngene, masyaallah. Dadi kula ngaji pertama mbuh ning ndi, Cibur ning ndi mang. Ngaji pertama aku ning ndi ngono, kedua pokoke ning kuwi, etane Kampung Coklat. Beh jamaah wis ngenteni, engko nek kewengen piye. Patwale polisine ya mek loro kono akeh. Waduh Gus, ngapunten lepat. Lah napa dan dadi ning hate ngono lho. Ini ada PSHT. Wah, bayanganku, ini mobilku diwalik piye aku ya ngono. Iki selesai. Waduh, iki kena bensol ya kobong. Wah, mikirku ngono, aku wis wedi, jan wedi tenan. Wis selawat Jibril, selawat apa tak waca kabeh, hisib Nasor, hisib apa tak waca kabeh. Wis iki cara enek dalan liwat dhuwur. Kula mesakne jamaah kula sing teng mriku. Masyaallah. Lah ning mobil patwal niku nek enten napa niku? Niki lho. Sing iso kaya bendhe kuwi lho. Halo, kaya toa kuwi lho. Beh kowe iki ya katrok. Kaya toa ngono lho ya. Ya wis kaya toa kuwi tapi ya speaker. Bahasamu toa kaya ngumumne kematian ya. Lah akhirnya toa kuwi dikenekne. Nyun sewu Mas. Niki Gus Ikdam badhe lewat. Pertama aku cetok cah BSHT ning dalan ya kuwi. Akhirnya niki Gus Ikdam badhe lewat. Wah nggih Gus. Terus akhirnya tak buka aku karo nyopo cah-cah. Ngapunten nggih, ngapunten. Wah, salaman kabeh dalan dibuyak enek bocah bangga nengah ngono wah jejeg karo kancane. Guse liwati lho ngono. Terus akhirnya suwalim kabeh. Kula niku teko panggung nangis. Masya Allah. Aku mbiyen gung roh. Pikiranku ngene, ngene. Masya Allah. Koyok ngono bocah-bocah kuwi mang adabe Masya Allah. Artinya apa? Ketika ada kejadian-kejadian yang mungkin berita-beritanya tidak baik, bukan kok saya itu menyalahkan atau tidak, mesti enek provokasi atau pihak-pihak yang tidak paham akhirnya dhewe iki malih nglakoni perkara-perkara sing ora pantes dilakoni. Mila kudu dewasa. Terus akhirnya kula malih kenal akhirnya enek sing sowan, Gus ngene suwi-suwi pimpinane sowan, ketua-ketuane sowan. Masya Allah, kula ngaji ning luar kota, bolo-bolo PSHT enek sing roan niku sekitar 2000 atau 3000 sampai dikawal Polres Kota Blitar kalau enggak salah. Roan kabeh, lanang wedok sembarang kali. Dadi bataku murat marit ning Sorsengon sembarang kalir yo keserang wong 3000 yo mari. Gek bejoku neh ra njaluk mangan. Hei rodok ngirit sing ngopeni ya ketua-ketuane kuwi. Nah niku barokah silaturahmi akhirnya ngoten niku. Man wasolaha wasol tuhu. Disambung rahmati Gusti Allah. Akhirnya dhewe barang sing angel malih dadi penak. Tapi nek dhewe kuwi kok emosi sik, pegel sik, titik-titik nyawang wong musuhan, lah iki. Niki rahmati Gusti Allah bakal adoh karo awake dhewe. Fadilah sing nomor loro napa? Ae nek gelem silaturahmi iki bakal bahagiane atine wong liya. Wis niki sering terjadi kaya jenengan mamane pegel apa enek wong pegel karo jenengan kok parani ning omahe wis seje leres mboten. Syukur-syukur marane jenengan ya rada gelem gawa-gawa apa ngono. Ora kok mek ngentek-ngenteki ngono. Wis seje jajalan niki. Krana napa? Afdhalul a'mal idkhalus surur alal mukmin. Jadi sampune amal-amal ingkang lintu niku salah satu keutamaan amal itu adalah itu halus surur, memasukkan kebahagiaan di dalam hati orang lain. Niki kula pun bolak-balik njajal, enek wong ketaran rada pegel, enek info pegel karo aku apa piye. Tak parani ning omahe. Tak parani ora kaya cah-cah nom-nom gawakne berang ngono ya ora. Mesti silaturahmi. Oh pripun, kabare pripun? Wis sejen neh. Wis gak sida pegel. Lah niku berkah silaturahmi ngoten niku. Terus sing nomor 3, nek jenengan kok gelem silaturahmi, gelem gemati karo kiwa tengene panjenengan.
Ning Madiun iki kok lekasi ket mulai enom tuwek kabeh gemati, ket mulai wong bakulan karo sing tuku, ket mulai sing apa jenengan gemati, saling menghormati. Baik kuwi muslim non biji apa wis kabeh jenengan rukuni kabeh. Jenengan karo tanggamu ya mamane pegel malih ora pegel. Sing nomor telu jenengan nek gelem tresno karo makhluke Gusti Allah bakal ditresnani penduduk langit. Malaikat bakal ngenggi rasan-rasan panjenengan. Lah nek malaikat wis kenal jenengan, donga sak donga, malaikat iki mang melok ngamini, bahkan melok ngusahakne dongane jenengan gen di ACC Gusti Allah. Mundak keramat. Mulane rata-rata wong-wong sing keramat sing donga-dongane mustajabah iki wong iki mesti gemati karo kiwa tengene. Irhamu ahlal ardi yarhamukum ahlus sama. Cintailah penduduk bumi, niscaya penduduk langit tresno kabeh karo panjenengan. Kuwi carane nglobi langit iki kuwi. Tapi nek wis tapa tok, keterangan tapa wirid tapa kok waca, metu omah wis becodong karo tanggane serapenak, duwe titik wis kemlelet, rasa titik wis kemlelet. Lah niki. Dah. Wonge teko ya. Sing rambutnya kribo paling. Lah. Deh. Jenengan kok wis ngoten niku. Nek pengen ampuh enggak iso. Mulakno kula riyen pertama karo Kang Mas. Lah wong pimpinane ya pancen ya grab ya. Lho Kang Mas ini mrenges hobine ya ora? Mrenges. Pripun Gus kabare Gus? Mas Erik putrane ya wis ngono ae. Grab ya. Tak kira mbiyen iki pimpinan-pimpinan apa ngweri ngono, cetok uang ngono kudu ngemplok apa piye. Lah aku mbiyen mikir ngono, rong kenal kok. Tak pikir ngono tibakno masyaallah ya wis ngoten niku, mulakno barno ya sing gemati akeh. Lho nggih rata-rata kan ngoten niku sing keramat. Irhamu ahlal ardi yarhamukum alus sama. Yen kudu duwe sifat wah iki ya menungso, iki makhluke Gusti Allah. Lah ngoten niku. Insyaallah jenengan uripe ayem, uripe barokah. Amin Allahumma amin. Terus salah satu fadilahipun malih napa? Membuat iblis niku susah. Krana sing ngedu panjenengan iki iblis. Iblis iki ora seneng roh wong rukun. Hawane pengen ngedu bahkan sampai ke lini-lini manapun, sampai wong ning masjid kadang didu. Rayaan ngimami, rayaan adan, rayaan kobokan. Engko baru ning majelis-majelis kadang ya rayaan posisi, rayaan apa. Lah niki nek uang niku rukun, iblis niku pegel, kecelik. Ndadekne iblis niku susah. Sing nomor selanjutnya akan menambah berkah dan panjang umur panjenengan sejalan dengan dawuhipun Rasulullah, man ahabba ayyusatulahu fi rizqi wa yumsa'lahu fi athari falyasil rahimahu. Niku. Terus mantun niku kathah malih fadilahe. Tiang sepai panjenengan, leluhur-leluhure panjenengan niki mesti marem, guru-guru panjenengan mesti marem. Lho nggih, mesti marem. Kaya ngeten iki Kang Mas niki kula kabari ngeten iki, kula kabari Kang Mas niki KSHT Blitar roan, ngeten 3000 rukun ngene. Mesti marem, Pak. Tapi para pemimpin-pemimpin kita kok enek info ini di sana, di daerah sana ada problem seperti ini, nangis, Pak. Nangis. Ora enek wong tuwek, ora enek wong tuwa sing demen utawa bahagia eruh anak turune ora rukun. Leres no mboten? Jenengan pawon duwe keturunan pengen anake rukun no mboten? Nggih. Lah niki salah satu fadilah silaturahmi. Muga-muga AED kabeh tambah rukun. Lan perkumpulan AED dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sing paling penting malih uang niku nek gelem silaturahmi, nyambung kasih sayang antar sama umat, apa yang istimewa? Ini akan menambah sifat muru'ah. Apa kuwi muru'ah? Wibawa. Ne wong kuwi mang wibawa. Wong kuwi bakal wibawa. Tapi nek uang niku titik-titik gak rukun, titik-titik masalah, secara tidak langsung dia akan menjatuhkan harga dirinya sendiri, harga diri orang tuanya, harga diri alma maternya. Leres no mboten? Leres. Wong sing kena ku mesti alma matere ya. Nggih no mboten? Tapi nek niku tiyang niku gelem silaturahmi, wali kotane melok api, Masya Allah.
kok enek wong dorong ning sekitar kantor wali kota ning Menara Eiffel lho apa kae Menara Merari lho sampai aku sirku yo gawe ning Sorsengon kono sirku ning aku kono wong nganu wah tibakno ning Madiun ki ayem tentrem masyaallah arep bene wong arep beritakne ae dhewe iki piye-piye bene ora masalah kaya aku berita aku ning sosial media ya ora karo-karuan ya ora sampai ndik iki baten kowe enek gundule cepot barang enek uang ini media mbuh wi maca ning ndi cetok ning bandara apa Gus Ikdam lah istri yang satunya mana gundul mabuk piye aku ya kapan iki infone kowe iki roh-roh kok ngendi aku ya ngono mulai umroh enek wong takok ngene batinku wong tolol tapi wis biasa Pak biasa kita itu enggak masalah karena mriki celak mriki nggih saged lenggah teng mriku bidal kapan ngoten niku bakdo isap Gus boh bakdo ngisa kali sinten mawon Bu sinten wau Bu Atun kali sinten mawon Bu Atun sakeh putrine oh ngoten putrane pinten Bu Atun 3 garwane tasik Alhamdulillah alhamdulillah muga-muga meteng neh iya mboten Gus mboten purun ditengi bojone mboten pun 3 mawon ora gelem tutup tokone nggih kalih nyuwun dongane supados putrine betah wonten pondok wah putrine kelas pinten kelas 3 sanawiyah alhamdulillah 3-3ne wonten pondok pesantren wah istimewa jenengan nek pomo anake telu rukun nggih demen apa mboten alhamdulillah remen sanget lah iki lho wong tuwa iki kabeh nalurine ngoten niku mila nek pengen bahagiane guru-gurune AED wong tuane AED kudu rukun PR AED kuwi yo angel rukun iki tembus Bos kula wau pamit kalih garwane mugi-mugi dipun panggil Gus Ikdam alhamdulillah wah akhirnya tembus nggih entuk 500.000 nggih alhamdulillah kalih badhe titip salam Gus titip salam kagem sedaya napa pengurus pondok pesantren Darul Hudamaya wabil khusus Romo Kiai Abdul Sami mugi-mugi dipun paringi sehat jasmani rohani dipun paringi sabar anggenipun gula wentah santri-santrinipun amin mugi-mugi pondoke tansah jaya berkah barokah amin amin nggih Bu Atun pun niki 500.000 matur suwun Gus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh sik tenang nek sing klambi putih niku ndaleme pundi joget-joget mak-mak wi Jogja mosok Jogja tenan Jogja lebih mboten Kang Mas jujuk saja oh, sing adoh pesene Kang Mas yang jauh pundi Pekanbaru coba ngendi Lek Banyuwangi mana Lek mana Lek Banyuwangi coba kasih tempat Lek itu Lek dalan itu Banyuwangi lah wis pun teng mriku mawon Bu mlebu pitung stasiun TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Ibu Tari. Daleme? Banyuwangi. Terus kok saged teng Madiun? Anu ngendaki mudhek kalih ngendaki sedereke. Berarti riaden teng pundi? Dek ben tradisi teng Mara Sepuh mrika Banyuwangi dangu teng mrika pone. Niki ngendaki sedereke. Hari Raya 1 di Banyuwangi. Nggih, Banyuwangi. Terus mudike mriki? Kawan? Dek wingi Minggu. Minggu ngendangi Mara Tuwa. Mboten ngendangi sedereke, kakange. Oh, kakange teng Madiun mriki. Nggih. Madiune pundi? Gang Tengah Barito. Gang Tengah Barito. Pasar Sleko. Karo perapatan. Lho kok guyu. Nganu Bu, napa niku? Wangsul teng Banyuwangi. Kapan? Selasa. Oh, Selasa. Banyuwangi ini pundi lho? Anu Sembon, Jajak Ngidul. Oh, Jajak. Kowe melok-melok karo perapatan. Kowe rung nguasai kaya aku ngene iki. Kene sak dunia roh.
roh perapatan maksudnya. Ayo ngono. Bu Tari gitu. Nggih. Bu Tari. Nggih. Niki berarti pertama no derek pengawasan ngeten iki. Nggih, alhamdulillah jane pon duwangu pengen derek pengawasan tapi dereng-dereng kesampaian. Terus Niki niku dek wau ya go lenggah teng kula mriki jam pinten, Bu? Niki wau bibar ngisa bibar Jawa dek wau lho, Gus. Mbak Jawae terange jam pinten to Jawa? Bibar ngisa. Jam bar ngisake langsung golek Nggih. ngenjeringen. Nggih. Kalau Terus? yoga kula sing ngwengkel nderek niki wau. Umur pinten yogane? Yogane kelas tunggal SMP. Lanang. Nggih, yo jaler. Oh, nggih. Niki pripun komentare ngeten iki? Dienekne perguruan-perguruan ngaji ngeten iki pripun komentarnya? Oh, seneng saestu Gus. Leres muga-mugi sedaya-daya jamaah niki saged nemokne jalur pusat. Poh, piye neh kuwi? Ya wis sembarang, jalur langit ya. Nggih, jalur langit. Oh, ya wis padha ae sak sirmu lah, pokoke omong ngono lho. Sembuh. Tenang ae. Dredeg Gus, dredeg Gus, dredeg. Nggih. Nggih, putrane pinten, Bu? Putrane kalih. Kalih. Garwane ngasta napa teng griya? Anu, sadeyan mie ayam, bakso, sego goreng. Poh enake, ra nggawa ngono ya. Nggih mboten Gus. Kancane ya dipikir. Nyuwun ngalah barokah jenengan Gus, mugi-mugi sadeyane saged lancar. Amin. Nggih. Jan selawatan sing apal napa, Bu? Enten sing apal mboten? Nggih. Selawatan. Enten sampe mboten mboten napa nurut ngono. Mboten nurut. Nggih. Ya wis njajal piye. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Lali Gus. Selawat apa sih, Riz? Judule apa? Selawat apa sih, Riz? Duka Gus, mboten pokoke. Oh, engko mari iki salat Jibril ya. Nggih. Oh, lali mboten nurut jerene. Nggih. Kowe kok hitung-hitung ya. Saking redeke Gus niki Gus. Saking dredege, nggih. Ada yang ingin disampaikan mboten to? Mboten enten. Mboten. Wis nyuwun ngalah barokah Jan mboten jenengan Gus. pengen derek latihan silat mriki. Oh. Kula latih. Nggih. Kene anggota. Sampun sepuh Gus, yogane mawon kersane latihan mangke. Wong ngoten. Nggih. Nggih, apa kene tak nggih latihan. Wah. Gayane. Ya wis niki 500.000. Alhamdulillah, muga-muga barokah nggih Gus. Nggih. Damel Amin. modal sadean Gus. Nggih, muga-muga tambah Nggih. laris mie Amin, ayam, amin, bakso. Amin, nggih, pangestune Amin. Gus. Matur mbah nuwun Gus, mugi-mugi Gus Idam paringi seger waras sehat panjang umur. Amin. Umur yang barokah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye Lek, wis Lek? Pon nek kewengen kowe. Sing lahire dina niki enten mboten? Mengke dicek KTP-ne yang lahirnya hari ini. Yang lahirnya hari ini pesan dari Kang Mas Murjoko ini. Enek tenan? Lahirnya iki tanggal piro to, Pak? 19 April. Lah niku enek tenan. 19 April berdiri di situ aja enggak apa-apa. Mike gen diuncalne. Kok ya pas ya an. Sanuke acara iki ngeprank ulang tahun nih sampean. KTP apa nggo KTP? Dereng damel Gus. Duh, Nembe dinten iki ulang tahunnya. salam. Piye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Rani Gus. Rumahnya mana, Ran? Madiun. Madiun sini, kota. Mojorayong Gus. Wow, Mojorayon. Sik nganu asli tanggal lahir sampean saiki. Nggih Gus. Piro? Tanggal piro? 19 April Oh, tahun piro? 2007. Oh, kelahiran 2007 cek bocah. Barangane GL Max. Umur piro berarti Ranwi? 17 niki. Oh, dereng ya, cek 17, cek lucu-lucune kuwi, Pak. 2007 lho. Beh, rong duwe. Berarti kelas piro Ran sampean Ran? Kula kelas 11. Kelas 11. Kamu PSHT juga atau perguruan apa?
PSHT Gus. Wah. So silat ya. Wis pirang tahun nderek silat ngene? Nembe ndek wingi Gus. Mang wis ulang tahun KTP rong gawe. Baru melok silat cek nembe ndek wingi. Anyar neh kok. Lho ya wis. Lah napa takoni napa Kang Mas? Wis ngot. Wah kon bukaan. Wah, mak-mak iki kok ya iso bukaan barang. Iki lho mak-mak iki lho. Lemu-lemu iki lho. Muni ngene, Gus, ken bukaan Gus karo ngene ngene. Wah, kuwi cacah kuwi enek ning pondokku ya ngono iki. Moro-moro ngene kadang. Mung dijak foto barang ngene iki apa to? Wah, bukaan. Bukaan iso bukaan. Saged no. Piye jajal? Aku yo gini iso, Pak. Bukaan piye bukaan jajal, bukaan. Oh, titipno mikmu, titipno kancamu. Piye? Sik kowe meneng ngocahe. Iki ngetes iki. Ya bukaan, bukaan ya sak cukupe ae, aja nemen-nemen suwek kabeh rokmu malan. Sak cukupe piye jajal? Wah. Wah, anggota tenan berarti Kang Mas. Ora ngapusi kok niki. Ora ngapusi. Mang cara ngapusi tak sudo. Sing 200 nggih aku. Lah iki duwite Kang Mas kok iki. Alhamdulillah. Kenapa? Inisiatifmu apa? Kamu kok ikut ini menjadi apa ya bahasanya? Nopo? Warga. Kok ikut menjadi warga apa? Nggih pengen tumpet mawon. Oh, kowe pengen melok ngono ya. Iso bukaan, sesuk nek iso ya ngono, malam pertama bukaan sik. Sabungen bojomu. Das ngono. Jajal kemampuan. Wah, keren ta bukaan nih Mang Yaan ya. Kok ya iso ya? Ora ngapusi berarti ya. Sing sangar mak-mak iki lho, iki berarti PSHT kabeh lho iki. Tuwek-tuwek ngene iki. Wah, ya memet musuh kaya ngono. Layak mobil diparkir ning kono mlaku ning panggung kene ngelek liwat. Panjenengan pendekar dhuwur ra kenek ngosor, ngruwogoh latu-latu. Jibekne petugas ya. Lah aku sing ngawal wong akeh wae. Ya wis ngono ran ya. Matur suwun Gus. Nggih, padha-padha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun sedalu, Sing nyapa? Apa sisih kono gen adil? Yang apa Kang Mas? Yang dari cabang Ponorogo. Dari rombongan apa iki? Tas teko apa arep ning ndi iki? Ponorogo? Oh. Apa iki sing kudung biru donger apa? Ngendi? Madiun. Wah, iki lho arep bukaan iki ketoke. Oh, ulang tahune SHT tanggal 2 September. Niki nggih Ibu niki ketok arep bukaan ya niki. Buka piro iki? Nganu sing kacamataan niki ya nggih. Niki nggih. Berdiri niki Mas, nggih. Siap-siap. Aku seneng rukun guyub ngene enak ya. Ayo ngaji ini. Salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten Bu? Sayyidatul Hasanah. Poh, apik jenenge ya. Daleme pundi? Kulo Takeran. Takeran Medion. Nggih, Takeran Goreng-Gareng. Wah, wis kene iki lho. Yo. Nganu jenengan nggih nganu warga. Warga Pegesat tahun 2001. Wah. Sekarang umur berapa, Bu? Sekarang umur 42, putri kula nika Diviat Putri Dimas Iki, Aryudi vokal. Nahdlatul Hawa. Wah, apik-apik lho jenenge anak jenengan. Nggih. Nyen mondok temu ndi riyen? Kula riyen mondok teng Takeran Kiai Haji Judi Tamsir. Istimewa. Nggih. Nggih. Jenengan napa Bu riyen inisiatif kok nderek dados warga gitu? Dulu itu saya anaknya orang miskin, selalu tertindas oleh ya mungkin tetangga, teman itu. Terus
Setelah itu saya ingin ikut pencak silat karena saya mau pergi ke luar negeri untuk merubah nasib. Hingga akhirnya saya kerja di sana 10 tahun baru pulang Februari. Dan saya menyampaikan dumateng panjenenganipun Gus Ikdam pikantuk salam saking TKW Hongkong angkatan 2002. Waalaikumsalam. Belum pernah saya ke Hongkong, yang sering ke Taiwan. Nggih, dereng Diminta pernah. juga. Tapi kok nek ra ngati-ngati wediku ra iso balik di penjara percil kae. Mikir gini ya an. Nggih. Nggih. Wonten wekdal niki kula badhe caosne pirsa bilih putri kula niku pengen napa ketemu kali Gus Ikdam, penggemar badhe melantunkan sholawat Nanti. ngoten. Salat Niku. napa judule mengke? Duka mangke. Jan nggih ahli sholawat ketok jan. Suarane ya apik nih jan. Insyaallah. Oh, jan teng Hongkong niki balik malih mriku mboten? Mboten. Oh, tapi akhirnya karena duwe bela diri ning kono aman tenan ya. Nggih. Dulu itu saya juga ke Malaysia, kena rampok itu bisa membutakan 2 orang Pakistan. Wah, gila. Wah, macam-macam Pak. Ngeri tiba wong wedok-wedok Madiun ngeri. Aku tambah merinding ning kene. Beh, pengawal kudu ditambahin nek ning Madiun iki. Lah wingi nek diemen karo aku lho, beh, kleru-kleru nyulek ke picek. Aduh, ngeri tenan anak bayi jenengan Kang Mas. Istimewa. Nyan umur 42. Oh, sangar. Membutakan orang dulu. Pas waktu 2007 itu saya ke Malaysia. Oh. Terus setelah pulang itu saya OT sampai jam 11. Oh. Terus di tengah jalan itu saya kena rompak, ada 7 orang Pakistan. Setelah itu saya pegang 7? 2 orang. Nggih, 7. Terus? Terus saya ditodong kan, terus saya merayu 2 orang itu ya seperti orang pacaran lah. Di samping itu akhirnya saya rayu, terus akhirnya saya cocok matanya gitu. Wah, ya main loh kuwi. Main, iki bahaya, diterokne bahaya iki ya. Enek wong lanang ketarane mah ngengkel ngejak rabi, nah lah gregetan. Ya cocok. Weh. Sangar. Tapi yo ketata keluar negeri lho Pak. Padahal ning kene ae dhewe ning kene bongol jago kandang ae dhewe. Lah ning luar negeri lho wedok pisan. Wah, ampuh. Niki yo PSHT niki. Niki nderek PSHT dulunya di Takeran, sekarang saya pindah ke Pusat Madiun. Yang 1 minggu 2 kali latihannya di Padepokan Jalan Merak nomor 10 di bawah Ketua Umum Mas Murjoko. Wede. Ngeri tenan. Ampun aku. Nggih. Aku tak kalangan buri ya, Pak. Golek amane tok ae dhewe to. Gerok tok ning ngarep, wayah tarung mundur ngono. Lah wedok barang ya kembangan lho Pak kene kelasé Pak. Kula nyuwun wekdalipun sekedap nggih. Buat apa? Niku napa putri kula badhe melantunkan selawat sekedap kersane legawa ngoten. Oh wis gen legawa. Nggih wau jam sekawan Wah pengen duet karo ibu. Kembangan sik. Barara. Sirahku mumet mikir kembangan. Anu duet golekno mik iki berarti. Namanya siapa tadi panggilannya? Divi Arts. Divi Arts. Ayo Arts. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampean berdiri, Dek. Sampean Berdiri, Dek. Yang punten nggih. Nggih, sami-sami. Hehehe. Kowe ra kelingan, mboke nyulek wong picek lah. Kok kowe wani-wanine enek diviat ngadeg terus wo. Siap-siap rande mripat, Pak. Nggih, monggo. Nggih. Ya selawatan bareng karo ibuke. Diiringi berapa? Oh mike mati. duet. Sampean dhewe. Sampean dhewe. Tak tung ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Izin nggih Gus. Inji.
طلع البدر علينا من شنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله أي محمد وصفينا بتاج الأمر طلع البدر علينا من شنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله Bon, Nggih. putra ninjan pinten? Dalam Anaknya berapa? putra saya 2, yang satu yang namanya Diva sudah meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus ini nomor Nomor 2. Ragil. Nggih. Oh, saiki satu-satunya. Nggih. Alhamdulillah mugi-mugi dadi wong sing sholihah. Pinara nduk at. Kulo izin sholawat nggih Gus. Emang wis nok. Satu kali buat almarhum bapak saya, semoga Salat napa niku? sholawat badar. Mengke bareng-bareng karo tim Hadroh iki salat Jibril engko. Bareng-bareng ya. nggih, Wektune nggih. gen ra kewengen. Oh nggih. Niki dari PSHT cabang Ponorogo. Nggih, matur suwun. Sedekah kathah niki. Gen adil dibagi loro ya. Gen adil karo sing mangatusan. Nek sedekah e akeh iki mangko cabang Pak. Pun niki. Titipno anake padha ae. Kuwi titipno anake cedhek. Matur Engko teko omah gen nuwun. petung dhewe. Matur sembah nuwun Nggih. dumateng panjenenganipun Gus Ikdam kalian Nggih. sedayanipun. Kula Sami-sami. atas nama Sayyidatul Hasanah biasa dipanggil via Unyil Reter yang biasa masuk grup Iki enek PSHT meh, ya. Pusat Madiun. Siap. Nggih Bu PSHT Unyil. Jaya Pusat Madiun Los Gak Rewel. Oke, terima kasih Terima kasih. Bu Letter. Bon. Alhamdulillah. Wah, lanang orang belas ya Mang. Selak kewengen gua tapi setengah rolas. Kewengen ra penak karo wong-wong. Lanang yang garangan-garangan iya kayak. Sing rada kembangan, pinter kembangan ngono ae. Ndi? Lah kayak sing nyanglong tas kae lho kopian mburi ae, mepet tembok kuwi. Heeh, lha kuwi, heeh. Wis kembangan kok. Piye biyene? Sarunge batik iki. Ikdam series wae uduk iki. Nggih, idam sadis Gus. Wah, layak ganteng. Ya salam Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Mas Dendi Gus. Mas Dendi. Rumahnya Dempelan Madiun. Dempelan Madiun. Kamu juga anggota warga Mas? Belum Gus. Oh, nak baru kaya kemang. Belum ikut, mau ikut Gus. Lah kok mang kaya iso kembangan ngene ya? Wo mek syukur. FF. Apa wi? Ngeslot wi ya. Oh ya wis. Iki mang mangkat karo sapa ae? Sapa jenenge Pendi? Dendi Gus. Pendi. Mangkat karo sapa ae? Air rencange Gus. Kayak jam piro? Jam 9. Kelas pinten sampean? Kelas 3 niki. Oh, Niki dhewe direwang menek pager Gus. panjen seneng pengajian to? Nggih, kula nika ting harlae Gus Idam iso saliman saweneng pol Gus.
Oh, radu serong minggu. Lho, mboten Gus. Kula teng cedhake panggung wayang. Wah ning kono pirang Nggih. dina? Pirang dina? Setunggal hari. Oh. Setunggal hari untuk cah soleh kok. Apik ya kan bahasamu iki. Niki kok PSHT cabang Ponorogo. Nggih, matur suwun Gus. Sangoni didum karo kancane. Nggih. Kok mulai hati-hati jangan banter. Nggih. Gus nyuwun pandungannya Bapak kula. 500.000. Bapaknya apa? Pun meninggal Kapan? din 2022 November. Wis 10 tahun ya. Nemi Gus. Lho terus nganu saiki ning omah harus apa? Paling mbah Gus. Ibu teng luar. Luare ngendi? Luar Malaysia. Ning omah dhewe. Ning omah dhewe. Kare mbah Gus. Dek, karo mbah tok maksudnya enggak duwe adik apa kakangan? Mboten anak tunggal Gus. Oh, sing bener lho ya. Nggih. Ibumu sampai ning Malaysia. Nggih. Aja nyusahne wong tua barang. Nggih Gus. Kegiatanmu ning Oh, omahnya apa nggih. to? Ndi? Atur. Ning omahnya apa? Mecahe kambil Gus. Ngewangi mbah, Nggih, ngewangi mbah mecahe kambil. bakul kambil, Nggih. degan, Kambil niku lho Gus. Masak. Nggih, kambil masak niku lho Gus. ayak modelmu cukil kambil. Ora ora. Guyon. Randi, kapan dolan mahku, Dik? Nggih, nggih Gus. Oh, ya Allah. Nggih. Sing bener lho, sekolah to, Jian? Nggih tasih Gus. Kelas Badhe 3 niki SMA. SMK. Oh, wis aja aneh. Jurusan mesin. Jurusan hotel Gus. Oh, Ben ngerti tanggane nak cekin karo selingkuhane Gus. Ya. beh. Jurusan hotel, Nggih. modelmu resepsionis. Ya wis ngene. Nggih. Icrik cangkemmu iki lho. Nyaut. Kucah tolol-tolol iki. Terima kasih Gus. Assalamualaikum Ya. warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Entuk duit sekowo susu nutup. Wes, kita tambahi titik terus kok gek selawatan Jibril terus mulai ngono ae. Dadi koyo ngeten iki lho istimewane masyaallah. Ora sing rawuh niku wau ya mesti wis melok perguruan, enek sing ngurung, enek sing ajek arepe, enek sing wis. Enek sing wis senior sampai wis iso nyulek wong luar kuwi mang, perampok kuwi mang. Masyaallah kerukunane ngeten iki lho istimewa. Mila Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dawuh Alfu sodikin qalilun. Awake dhewe duwe kanca 1000 kuwi titik banget. Wa adun wahid kathirun. Tapi nek wong kuwi duwe musuh siji ae iki wis akeh banget. Artinya akeh napa? Niki nggarakno mumet, nggarakno jibeg, nggarakno uripe awake dhewe ora tentrem. Ya contoh kaya panjenengan kok duwe masalah, duwe problem dengan seseorang sing munggih panjenengan dadekne masalah ning uripe panjenengan. Ya wis panggah dadekno enggak iso turu, dadekno masalah dan dadekno napa-napa. Mila ya Allah mumpung niki wulan Syawal, monggo panjenengan semua harus siap menjadi orang yang ahli minta maaf dan jenengan semua harus mudah-mudah memaafkan. Ojo dadi wong sing gampang ngetalase kesalahane wong tapi tidak pernah menyadari kesalahannya sendiri. Jangan sampai. Jadi ade kudu pinter-pinter njawab ngapura, yo pinter-pinter ngapura. Lah niku luar biasa. Lah Gusti Allah iki salah setunggal sifate nggih ngoten niku. Tuhibbul afwa fa'fu anna. Mulakno kaya ade ndonga nek Lailatul Qadar no. Allahumma afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Gusti Allah niku Maha Pengapura dan suka memaafkan. Itu Allah. Cinta dengan memaafkan itu Gusti Allah niku cinta. Mila panjenengan niku nek pancen makhluke Gusti Allah, ya kudune gampang ngapura, aja gampang nesu-nesu nemen, jangan panggah jangket-jangket nemen. Wah, ini tidak bisa, ini tidak bisa. Jangan seperti itu. Yang sudah biarlah berlalu, kita buka lembaran baru dengan hidup yang lebih baik, hidup dengan makmur. Mila muga-muga dulur-dulur kula sedaya mugi-mugi terus rukun. Amin Allahumma amin. Terus yang paling penting malih kula nate mireng dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah niku nate ngetes, nate nangkleti para sahabat. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala atadruna mal muflis. Sahabat ditangkleti, "He, awakmu ngerti ora wong sing bangkrut iki sapa? Sing mlebu kategori wong bangkrut iki sapa?"
Akhirnya para sahabat nggih jawab, wong sahabat niku ya menungso kaya dhewe. Cuma menangi Kanjeng Nabi. Akhirnya jawab al muflisu fina man la dirhamalahu wala mata'a. Tiang muflis niku tiang sing boten gadah dhuwit ya Rasulullah. Boten duwe. Boten duwe dhuwit, boten duwe bondo. Niku tiang bangkrut. Mungguh sahabat niku. Akhirnya kalih Kanjeng Nabi dijawab, "La innal muflisa min ummati ya'ti yaumal qiyamah bisolatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad satama hadza wa qatafa hadza wa akala mala hadza wa safaka dama hadza wa dzaraba hadza." Tapi wong sing bangkrut kuwi umatku sing sesuk ning dina kiamat ketarane nggawa amal salate, ketarane nggawa amal zakate, ketarane nggawa amal posone, ketarane nggawa amal ibadah-ibadahe, akan tetapi orang tersebut memiliki kebiasaan dheke ya tau misui wong, dheke tau nuduh wong, dheke tau mangan bondone wong, bahkan dia pernah menyakiti hatinya orang, bahkan menyakiti dirinya orang, bahkan dia pernah menumpahkan darah orang lain. Tapi orang tersebut tidak pernah meminta maaf. Lagi wong bangkrut, tak baleni pisan kasih ya. Dadi wong sing bangkrut mungguh Kanjeng Nabi, sesuk ning dina kiamat teko tunuk nggawa apa? Nggawa barokah, nggawa ganjaran salate, nggawa ganjaran zakate, nggawa ganjaran posone. Tapi wong kuwi mang tau nglarani wong, tau nyakiti wong, tau netesne getih wong, tau nuduh wong, tapi ra tau njawab ngapura. Lah iki diarani wong bangkrut. Ketarane ibadah, tapi dia sama sekali tidak memikirkan perasaan orang lain, hati orang lain, kejiwaan orang lain. Pokoknya raja tega. Jangan sampai kita jadi seperti itu. Ketarane jenengan sregep ibadah, sregep poso, sregep tirakat. Tapi nek jenengan seperti itu kok ora pinter-pinter njawab ngapura, jangan kategori wong bangkrut. Lah, nek uang sing ngeten iki napa kata Rasulullah? Fayu'ti hada min hasanatihi wa hada min hasanatihi. Kebaikan-kebaikan saldone panjenengan lek munandur pirang-pirang tahun niki besok ning dina kiamat kalih Allah taala bakal dipindah ning wong sing kok larani, sing ora tahu kok jaluki ngapura niku wau. Mulane mboten usah gengsi. Nek wis ngeten iki kok awake tau nglarani, tau nyakiti, mboten usah gengsi. Njaluk ngapura mawon, diparani mawon mboten masalah. Kula ngapunten nek kula kakehan kerep ndelak nek kalian panjenengan sedaya. Mboten usah gengsi. Wong salah kudu ngaku salah. Lah ngoten lho. Lah, terus mantun niku, lho Gus. Nek wong niku wau tau nglarani, tau pripun, kebaikannya jerene karo Gusti Allah bakal ditransfer. Semisal kula nglarani sapa Imang? As, sapa jenenge? TV. Aku nglarani TV iki. Semisal aku nglarani TV iki. Awak gengsi. Ganjaran-ganjaranku ngaji kuwi lho. Aku ngaji, aku poso. Iki dipek kabeh karo TV. Dipindah karo Gusti Allah, ditransfer karo Gusti Allah. Lah Gus, nek sing nglasani niku semisal mal 5 dilakoni wong ya wis, polane ra karo-karan ya ngutil, ya nyolong, ya medok, ya mendem, ya apa. Niku nglarani kula gek ya ora tau njawab ngapura. Jenengan tenang saja. Fa in faniyat hasanatuhu nek wong kuwi mang wis ora duwe kaapian blas qabla ayyaqudha ma alai ukhida min toyahum faturihat alai. Maka kesalahan-kesalahan sing dilakoni Divi iki mang bakal dipindah ning wong sing nglarani kuwi mang. Dadi wong iki mang dosane wis akeh, jek ketambahan kesalahan-kesalahan sing diciptakne sing dilarani kuwi. Dan kamu perlu ingat, dakwatul madlumi mustajabah walau kafiron. Dongane wong didolimi, doanya orang teraniaya ini mustajabah walaupun itu orang kafir, apalagi kalau muslim. Mila ae dhewe ya Allah, sawal niku kudu pinter-pinter njawab ngapura. Aja ae dhewe jumawa, jangan kita merasa benar. Rajin-rajinlah meminta maaf dan mudah-mudahlah untuk menjadi pemaaf. Insya Allah kita akan selamat dunia akhirat. Nah ketika kita itu sulit untuk meminta maaf dan mudah untuk menyakiti orang lain, kok wis ngono kuwi mang ditransfer kabeh keapiane panjenengan ning wong sing kok larani,
Nek pomo sing larani ra duwe kaapian, keelekane iki memang bakal ditambahi keelekane wong sing dilarani. Setelah itu apa yang terjadi? Tsummaturi hafinnar. Orang itu langsung setelah hari kiamat itu langsung dilempar ke api neraka. Naudzubillah min dalik. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki, sedaya keluarga besar, perguruan-perguruan yang hadir, selamat dunia akhirat dan menjadi ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Kali tim hadroh bareng-bareng kin tambah meriah, kin tambah adem, kita putihkan dengan flash HP kita. Sholawat Jibril bareng-bareng ngono ya. Vokale enek to iki, vokale. Jenengan mawon vokale. Karo sing wedok iki ra apa-apa. Lho. Flash-e dimbakne, tak dungane sing gelem ngempakne flash. Rezekine lancar. Nah, umure tambah barokah. Yo sing mburi jajal. Titik kan gen meriah. Wong iki didron kok sak donya ndelok, Pak. Ya coba flash-e dimbakne. Tak dongane pikirane padang. Mulai kok kene rezekine lancar. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, Masya Allah. Mugi-mugi acara dalu punika estu-estu betul berkah. Betul berkah datang masyarakat Madiun lan mugi-mugi betul berkah datang sedaya perguruan-perguruan ingkang wonten Kabupaten Madiun lan mugi-mugi kita sedaya dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Saking kula ngapunten ingkang kathah menawi kathah klentah-klentune matur nyuwun ageng pangapunten. Mugi-mugi jenengan wangsul sehat lan betul berkah ingkang kathah. Selamat saking kula cekap semanten wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Gusti Dam, mugi-mugi pengaosan ing dalu menika saged manfaati dumateng kita sami, mugi berkah rahmat hidayah Allah Subhanahu wa taala kaparinga dumateng panjenengan sami, ibu bapak, para sedherek sedaya ingkang sami rawuh. Kawula atas nama panitia ngaturaken matur nuwun sugeng kondur, monggo kita jagi kawilujengan kita piyambak-piyambak, kita tertib awet ingkang rawuh kathah. Kula aturi sabar, mbok pilih kedah menapa antri setunggal mboko setunggal, kita jagi supados Madiun kota khususipun saged tetap tertib, tentrem, ayem, guyub rukun. Sepindah malih matur nuwun rawuhipun sugeng kondur ngantos kepanggih ing wekdal sanesipun. Makatan billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.